Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal swiji berubah bebasili iku nerangake waktu ngasilake ilmu. Rila ing ngendikake waktu utawi waktu ngaji at-ta'alumi iku awet saking pendulan minal mahdi ilal lahdi tumuka lawang mendek daholam mlebu sapa Hasan bin Ziyad bitafaqati ing dalem ngundi ilmu fikih wa huwa utawi Hasan bin Ziyad Samani na umur 80 tahun sanatan apane taune walam yabis lan ora tau sare sapa Hasan alal firasyi ing atase lemean arba'ina ing dalem 40 apane sanatan tahune fa'afta mongko dadi mufti sapa Hasan ba'da dalika sakwise mengkono-mengkono mendukur arba'ina ing dalem 40 sanatan tahune wa afdalu utawi utama-utamane al-auqati pira-pira waktu syarahu syababi iku kawitan-kawitan wa waktu sahari lan waktu sahur wa baina isya'aini lan waktu antara maghrib lan isya wayam bahiya lan sayukyone ayas takhriqa apa yen tohon-toake sapa talib jami'a auqatihi ing sekabehane pira-pira waktu talib faida mala mongko nalika pesen sapa talib an ilmi saking suci ilmu yastaqil mongko ketungkul sapa talib ya ilmin kelawan ilmu akhara kang liya wa kana lan ana sapa Ibnu Abbas radhiyallahu an ida mala iku nalika pesen sapa Ibnu Abbas minal kalami saking kalam yaqulu mongko dawuh sapa Ibnu Abbas hadu diwana sira kabeh asyu'ara'i nekakno ing pira-pira bukune syair ahli bakana lan ana sapa Muhammad bin Hasan layanamu iku ora sare alailah ing dalem wengi wakana lan ana sapa Muhammad yadau iku nyelehake sapa Muhammad ing dahu ing sandinge Muhammad dafatira ing pira-pira kurusan wakana lan ana sapa Muhammad idama la iku nalika bosen min nau'in saking siji macem yang duru mongko ninggal sapa Muhammad fi nau'in ing dalem macem kang liya fi nau'in akhara ing dalem macem kang liya wakana lan ana sapa Muhammad yadau nyelehake ing dahu ing dalem sandinge Muhammad alma'a ing banyu wa yunazzilu lan ngilangi sapa Muhammad naumahu ing turune Muhammad ilma'i kelawan banyu wa kana lan ana sapa Muhammad yaqulu iku dawuh an-naumu utawi turun minal hararati iku saking panas fala budda mongko ora kena ora min daf'ihi saking nolak turu ilma'i kelawan banyu al-baridi kang adem. Artinya menuntut ilmu itu mulai dari ayunan sampai ke liang kubur. Hasan bin Ziyad tetap belajar ketika berusia 80 tahun. Dia tak pernah nyenyak tidur selama 40 tahun. Setelah itu, dia berfatwa selama 40 tahun. Masa muda harus digunakan untuk menuntut ilmu sebaik-baiknya. Adapun waktu belajar yang paling baik ialah menjelang waktu subuh dan antara waktu maghrib dan isya. Para santri harus memanfaatkan seluruh waktunya untuk belajar. Jika jemu mempelajari satu bidang ilmu, maka hendaknya belajar ilmu yang lain. Ibnu Abbas jika mulai jemu berkata, bawakanlah kemari buku ciptaan para penyair. Muhammad bin Hasan setiap malam tak pernah tidur. Di sampingnya disediakan beberapa buku. Bila merasa bosan mempelajari satu ilmu, beliau ganti yang lain. Beliau selalu menyediakan air di hadapannya. Jika merasa ngantuk, air itu diminum untuk mengusir rasa kantuknya. Beliau berkata, kantuk itu timbul dari panas, maka harus ditolak dengan air dingin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.